Apa dokter iki pinter to, Mas? Pinter ya ampun, kowe dadi dokter nek kene muki ora nyandak ora mungkin dadi dokter. Sik to, nek pancen dokter kuwi pinter. Nyapa aku angger periksa kok mesti ditakoki. Sik to. Niki lho. Kowe angger periksa ning dokter ditakoni piye? Sakit apa, Mas? Ngono. Kenek apa, Mas? Lah nek aku ora nyapor lho. Berarti dokter iki gak kabeh pinter. Dokter ki pinter, anggerane pasien mlebu mesti ditakoni ngono. Sakit apa, Mas? Oh lah dokter nggonku kae berarti ra patek pinter. Lho kok ora patek pinter? Wah aku takoni sakit apa lho, aku diraruh kok. Pokoke mbliyeng rono ngono. Lah kuwi takoki, masih punya gula. Gula tumpuk-tumpuk aku ngono. Maksudnya ki ora gula sing Dokter malah takok gula. Maksudnya kadar gulamu lho. Kadar gulamu sing ada di tubuhmu kuwi. Oh, enek gulane. Enek gulane. Mbok kira gula gawe wedang apa piye kok?